Oh, mah diguangi bener. Kayak ranggo garam lho. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Apa iki ya? Dulu teman-teman ya. Biar nanti kita ya ekspor itu udah sampai waktunya ngantuk. Aduh, kenapa meneh iki ya? Motornya kok tiba-tiba mau suka ngisor kono iki glear kaya ana sing boncengi kaya rasane kaya di pokoknya glear untuk motor iki mesin. Nang opo ya? Duh. Pantesan iki bocor bane, Bro. Piye iki? Kanane ngene iki. Mana si adoh ya omahe. Si adoh iki aku arep ngambil leher tapi iki tekan kene kepiye iki? Bismillahirrahmanirrahim. Lakon apa iki ya? Astagfirullahaladzim. Piye enak ya? Ini ngebelek haru ae apa ya? Lakon metuk rene apa ya? Pindang-pinding lah rasane iki. Rasane merinding, Bro. Ini motornya mogok apa? Bane bocor kan kene. Piye iki? Ana adoh omah nah kene iki. Omah-omahe adoh kene iki nang tengah alas iki. Dalan tapi adoh karo omah iki. Pindang-pinding nang sana iki. Ket mau ki kok harus glear ngono lho. Ngerti-ngerti tan kene bane bocor iki. Terpaksa aku kudu ngebelek hari iki. Lumayan dijemput ya. Jane aku arep ngampiri leher, tapi kan kene harus kebanan iki piye. Salah apes iki. Motor nganggo bocor barang iki bane san. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Apa iki ya? Main kono kaya rasane lagi ya. Astagfirullah. Apa ya, Mas? Wis. Aku kudu ngepelek har iki, tenan iki. Nek ora ngepel iki payah iki. Wis tak bele wae engko ben ngusulene aku tak tunggu ning kene lah pokoknya lah. Marake motor bocor apa sing mau ketok putih-putih ning kono apa ya?
perasaan neng kono ki malah sing kaya pocong apa ya, mungkin kuwi ya sing anu ya sing marai bocor motorku ki. Wis pokoke ngenteni lek har teko iki ngono ngene kudu. Iye iki. Lek har agak teko meneh. Motore waduh. Ngapa motor e, Kang? Ambo iki kudu iki bane bocor e. Bajinggo tenan kok. Lah aku wis meh turu mau kok bel iki. Mbok apa tak nggo mau. Ya engko. Jantenan kok. Apa meng anu tok? Aku tujuane arek ndi mau? Mulai para Aku ki jane kan ngampiri iku kuwi, tak ngampiri ngono lho. Ora dicek nang anu ya. Tak sik ngonten. Iki meng bane tok kuwi. Bane, nek mesine urip ora apa-apa. Oh. Jantenan kok. Aku suwe nang ngene iki jare ket mau lho. Oh. Nah, Tenan aku. Mentani kono ora teko-teko ndak nang ndi to aku. barang Banyak tak tekan. Tak bel ya. Aku ora tekan. sekarang kayak golek ya alat-alat kok masuk. Ini competition tuh nanti. Untung iki kan ndek pompa ajaib ya iki ya. Tidak kuwi kena tidak. Oh ngono. Tidak anu. Anu. Iki kayak bocor tenan kok kayak ang. Kayak kecocok ke paku apa ya payah iki. Lah sini mau napa kok iso ngono. Aku ki wis ngisor wis gliar terus mau ki. Wis ana jarak sekilo kok gliar kaya ana sing boncengi ngono lho. Oh. Kayak tabutan beban ngono lho. Tapi ora tak rasakno mang. Tapi bonceng tenan pur. Aku ya ora ngerti wong aku rawani nengok. Nak ngiyok mburi rawani. Wedi aku timbring timbangan ini kok aku tiba aku mending ra ngiyok. Wis atus lho. Wis. Wah, untung iki ndek pompa iki ya. Itu jane wae. Alhamdulillah, rek ngenteni ati suwe tenan aku. Sak jam men ya, nunggu aku. Alhamdulillah. Aku jane tak anu ampiri kono ka tak jadi ngonten pae nang duruan dhisik sing penasaran aku lho. Tak pindono. Dadi iki jenengan mau krasa apa jenenge? Krasa kaya diboncengi. Kaya sing bonceng mbok Kaya sing apa? bonceng ngono lah. Mabot tenan. Tapi kowe ora bonceng, wong asline iki ora bonceng sapa-sapa. Ora ngono. Terus kejadian apa sing mau jenengan ke nang kene terus ngecek iki. Oh nang kono ngono tanjakan terus kok ya. Tanjakan terus. Nang kene wis meh tekan Wonroto jenengan mandeg. Mandek aku. Kenang apa gliar-gliar ngono lho aku kan. Ya kejadian apa sing nang kene iki jenengan. Nah, sakmen aku kan ngecek bane. Wah, ternyata ban ngarepe bocor. Terus aku piye ya iki nang kene iki bocor iki. Ngebel sapa ada omah. Terus meh tujuan arek ngonku ya tujuan arek ngonku terus nyepel aku sing Iya. Akhirnya aku ngebel jenengan kuwi tak bel. Nah, aku nunggu suwe tenan. Nah iya. Tak tunggu banget. Nah, karena yo golek iki alat iki to. Nah, pas kok ngono aku nunggu suwe, aku pas tiba-tiba nang kono nyantor kono kayak pocong lho ning isor kono iki. Waduh ning isor kono. Hujan kuwi sing marai anu kowe le apa? Iki marah iki. Marai Ya bocor. mungkin bisa jadi mungkin. Lah kan kowe mau kayak diboncengi-boncengi ngono to padahal Iya. ora bonceng sapa-sapa. Atasmu abot ora kowe? Ora. Atasnya biasa enggak kawan ini kadang. Ora mergo tas sing marai kene. Ora tas ora. Pokoknya sing boncengi mau lho. Begitu tekan kene iki kan kok aku yo penasaran aku mandek tek. Nek aku urung wani nengok mburi. Ngendangi ban sik. Tak motor tetep urip, Pak urip ora tak pateni tak. Karo ngobor ngono iki. Lah bar aku arep ngebel jenengan. Aku senter-senter mburi kenapa ngliyor apa dalane sing ora halus apa piye ngono tak senter ngono kan. Tiba-tiba kuwi ono bayangan putih karo potong lho. Wah aku langsung
Wis saiki gerem-gerem kudu ngebel ngono iki ngono. Nah, saiki apike kepiye terus arek diterus ngonten nang sing tempat tujuan apa ora mencap apa menantang iki mau sing jenengan anu apa sing jalari kuwi njuk jenengan pun ya wis weruh ana sosok Kaya pocong kan. macam-macam kayak pocong. Semacam-macam. Waduh ning ngisor kono. Berarti mungkin dhek sing bonceng iso ngisor mungkin yo medhu ning kono piye ya mungkin ya. Ya nek kuwi di luar sepengetahuan kita karena kan ya namanya makhluk seperti itu ketika bonceng nang motor urung mesti wong weruh. Nek kroso kadang-kadang cok kroso itu menurut cerita-cerita orang banyak kan seperti itu. Dia ki penake apa yo awake dhewe rak. Ngekam ning kene apa? Jadi kudune malah ngene iki. Mumpung kita dicabar kaya jenengan kan cetha diganggu kuwi. Iya, digodai. Memastikan bahwa betul apa tidak dia yang ganggu kan. Sosok itu loh, sosok putih itu maksudnya pocong kudune ada dandan apa-apa. Nek kamar rumahmu kepiye Wis sak klerapan ya dadi ning sekarang jenenge makhluk ngono ya. Wis sak klerapan tok sekot ngene tapi nek bentuke kaya pocong. Ya wis camping wae po nek-nek kata. Pasang tenda kene berarti. Ha iya. Yang golek nggon sing kene. Oke, pasang tenda kene ya pisan timbang arak anu adoh enak ning nggon sing anu sing tak tuju jane adoh. Lah iya. Terus sastra. Sing bocah. Apa masak sisen? Masak panganan sisen nek ngele. Iya langsung masak ngeles tenan. Ayo nggo anu, aku yang gogas iki kok. Jadi kompornya tok kabeh sisen. Kopi poteh. Aku duwe kopi semi. Tah ora. Hah? Tah. Ya rak tah. Kopi tanpa gula lho. Aduh, Tah kok. kowe nggo teh. Aku ndek susu siji. Oh. Wis turut pisan iki masak sayur itu. Kok kaya ana suara anu tangkap. Kok ngopor ya? Ora. Blas. Enak kan kan. Wah, paling suara manuk. Tenan lho. Manuk tunggak itu. Ya apa? Ora nganu apa jenenge? Mbok apa rase apa jenenge? Alah kewan ngalas. Ya panen tenan. Tapi tenan pura kowe mau weruh kuwi. Tenan yo yakin nang ora mau ngomong. Oh jeneng weruh. Ini aku rawak weruh ngono santai wae ora gak ngebel tak nyepet-nyepet ben. Ah iya. Apa dingin-dingin. Teh iki teh yang belum teh. Belum. Apa aku teh wae. Ternyata Kang Tambo seleranya berbeda. Bosan Teh. Ini tenan bu. Lagi sing wis ana malah langsung. Sing ndi? Lagi apine wis ana. Kan urung gawe bumbune. Oh, yang gue kita dikerep yang raja. Nah. Kerep klik. Gampang kene. Wis ana lengane urung ki? Urung. Aku yang gawe ning urung tak tahu. Yang gedang tempe nih. Pokoknya anu bumbune. Bumbune. Iya. Dia masih fokus masak ini teman-teman. Kang Tambo masih bikin bumbunya karena kelaparan ngono. Lama menunggu dirimu kok ora teko-teko. Tunggu aja Dibel sampai cepet ya. Siap. Ternyata kelaparan ya.
oke kok ana iki to. Petene piye? Campur kene pongko. Teh, ya gelem kene wae. Hah? Langsung. Oh, mah dikuwangi bener. Kayak ranggo garam kok. Goseng nggak ngeblok. Ini masakan spesial tempe oseng telur namanya. Tempe oseng telur jadi plus pete. Ini masakan tradisional yang bikin awet muda karena ada petenya teman-teman. Ini nampaknya gurih banget ini namanya. Lehar, gurih lah. Baunya gini. Tempe oseng telur pete. Ya, jos lah pokoknya. Aromanya juga. Mari kita makan sama tempe oseng telur horor. Nah, tempe oseng telur horor. Apa? Nah, sini. Wah, gue buan. Ngamote opeh. Bubur apa? Nah, segone kok ngono cuma. Oke, aku nganggo kan. Nganggo iki sing nyeduk karo kok. Iki bubur kok. Anane kok ngono sih. Kaya jatah kan. Ane lemes iki mah. Gampang diproses. Mbak ki apa kuwi? Nganggo iki. Meneh ra. Wis. Ora waret. Wah, ta. Kok ayo tempene sak mono kae. Ayo teman-teman, nggih. Sayur ini. Duke pura. Duke kan. Walah, iki banget. Apa, Bro? Kok ana suara nang ngono? Saya minta tolong. Tak tolong apa? Ngepal iki. Bengi-bengi kok. Wis ora ngawur itu. Ya ge apa ke sak kae? Jongko dipangan. Katanya dombe sik ora. Tayang kowe gampang. Iki mangan sithik ngelem. Oke teman-teman semuanya dimanapun anda berada, ini makanan sudah matang dan kita sudah kelaparan. Mari kita makan bareng-bareng bersama Kang Tampu dan juga Liar Petualang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Oke, buat teman-teman semua dimanapun anda berada, mari kita makan bersama. Ini masakan oseng tempe telur horor namanya. Sebetulnya nggak mau camping di sini ya, tapi kan ada. Ini sebenarnya makan aku arep ngampiri jenengan, tak jeki ning puncak kono. Sumpah enak banget. Apa yang ini ya? Apa yang ini? Ya jangan sayurnya kayak lo. Iki mau nak tak enteni nganti rong jam lah teko. Tak balik aku tak blundung. Daripada naik El Poso ya. Ya balik medun tak blundungke. Ben banak gledek wae. Oh, yang aku kusuk nang mburi. Padahal.
Ini teman-teman, kita tuh kalau makan di alam terbuka itu rasanya enak banget ya. Bisa sana. Iki mau gara-gara montore mogok bane bocor. Nunggu jenengan di malake ngelih banget lagi. Tambah ngelih banget. Ini semangat mangan. Ngelih kok. Nek cara mau pikirannya tenang, konsentrasi, tak tinggal masak dhisik kok mau. Cepat ketakutan ya. Dredeg ngono. Enggak menyangka ngono lho ya. Di dalam perjalanan biasanya enggak ada apa-apa kok. Ini ya ada gangguan gitu ya. Nek umpama jenengan mau ora nang omah tak bel mriki. Adoh tobat aku. Mari aku. Untung ono nang omah sik nyantai. Anak kono wis turu. Harusnya jauh-jauh hari sebelum ngabari ini. Hanya kejutan tak ambil ini tanpa rencana. Wis, nah. Langsung untuk daripada membazir. Baik ya. Masakan Kang Tambo itu walaupun seorang laki-laki tapi enggak kalah rasanya. Yang penting bumbunya oke. Ya ono garamnya. Kalau nggak ada garamnya sama saja bumbunya banyak. Kalau nggak ada garamnya nggak berasa asin. Nek ora ana gareme ya mending jenenge ora masak. Habis. Ini masakan tempe oseng telur horor. Ini bisa kita buat jadi makan favorit kita ini. Enak toh? Pahit tapi Apaan yang pahit? Teh. Aku memang senang teh pahit. kayak kopi ya pahit. Gak suka pakai susu yang nggawa, tapi kan enakan kuwi. Alhamdulillah wis marek, wis iso ngontrol pikiran nek marek ngene iki. Aman. Oke, tinggal toto-toto, tinggal istirahat teman-teman. Enak ini. Motornya beres ya. Wis apa mau pomone kono. Engko dicek meneh. Motor kuwi. Oh iya. Maksudnya bocor apa ora? Jangan-jangan motor itu memang betul-betul bocor. Ya kan? Tapi nek bocor ora cocokane ra ono kok. Ayo kan mata nggak melihat. Iya. Di ban itu kan ada ukir-ukirannya. Ono
kerat-keratane mbok apa. Ya memang ban ngarep Ya ban. memang sebetulnya engko nek anak beranjak dicek sik mumpung-mumpung iki nang kene. Iya. Tapi Ya, kok ora ana cucukane ya ora tetep ora ahli tetep. Ya mudah-mudahan wae ora bocor. Nek mamane bocor mau cucukan mau ora ana cucukan. Ya mudah-mudahan enggak bocor. Tak betul-betul ora ana Mungkin karena vaksin. cuma gangguan Ya nek tak pikir ya itu gara-gara itu. gara-gara Ganggu iku mau apa poci. poci iku mau sing ganggu tetep. Pas ning ngisor arep tanjakan kono ketok mau. Alhamdulillah. Pahit banget. Ora dong. Ini perindang-perindang ira ilang-ilangnya Kang Tambo. Ben binding wong loro iki. Apa mergo cuaca dingin iki ya? Dingin ya iso ya kan memang rasane anu nang kene. Tak beres. Ngantuk bareng gitu ya. Jane ngantuk nek arek turu eman-eman. Terus jane arek turu eman-eman. Aku tak terus ya. Ya turu bareng no terus iya. Kok ora turu siji. Nah, iki masalahnya selarut malam iki kok. Wah, itu lagi. Santetku gede mana nanti ya. Pasti besokku nek kene tak balik lagi. Oke, aku nggak bisa ngerti. Ya masuk. Mas marem po? Hah? Sak turu. Ulah ngopo. Aduh. Wayah kok. Iki tasku tak buat nanti kok ben njobo. Jero apa jero kono? Oke, kita istirahat dulu teman-teman ya. Biar nanti kita ya ekspor itu udah sampai Ngantuk jane waktunya. yo ngantuk po. Yes. Iki pasti nganggut bro. Kita sih. Ngeledak, Bro. Ngeledak sih. Ah, jangan ngesuk-ngesuk ta wis. Ora ya. Ya. Kan tadi apa isu Oh, naik. jangan ngesuk-ngesuk lah ya. Jemuk banget loh. Jemuk pula. Wal. Bismillahirrahmanirrahim. Ngentut ya mambu dong kene. Ora iso. Ora ngentut. Ora iso. Soale ngentut aku mambu kowe iki. Aku mau batang Mambu koyo kok. batang. Nah. Tenan iki kok mambu batang. Batang nek kamu. Untuk bosok ya. Heeh. Bisa cedak ya. Suara misor ya. Ambune. Apa nganu ya kok gas bocor ya? Ya utuh gas apa mau bosok kok gas. Ini batang kaya mambu kowe gombel ya. Mambu pisan. Bismillahirrahmanirrahim. Bener bisa
santai santai. Ini lah santai. Wah, ngimpi bocah iki. Ngimpi ora. Sing bocah iki. Ngimpi foto iki. Tang. Apa pun? Itu bocah iki. Ono lah tur wong. Apa yang rusak? Rusak. Rusak. Oh, hujan, Pak. Sosok dhuwur. Mundur. Kok dhuwur pring iki.
Sebenarnya ono kayu tiba ngono lho. Kowe mau nglindur-nglindur napa to? Tak gugah-gugah ra tangi. Ora krasa ya rasane kaya nang tengah alas dhewe. Itu nang arah ekspor apa enggak dia? Adem. Ekspor ya, Pak? Ya wis. Sakjane ngopo to mau kok iso-iso dengan Aku ngimpi kaya nang tengah alas, kotene mlaku rono ndek dalan nemu-nemu. Oh. Kayane kok mlaku rono. Tapi tak gugah-gugah kok iso ra tangi mengko tok wae. Ya karena mungkin karena pengaruh aku ngimpi niku lho. Oh Jadi perasaan kaya nang alas, golek dalan ora nemu anak mulih ra iso. Njuk ki mau kok produk-produk andilalah kok kowe tak gugah kok tangi. Aku cuma rusak kon dhuwur kan. Ya wis ekspor wae. Oke pemirsa, alhamdulillah badan sudah agak-agak mendingan ya, seger. Tapi nampaknya ini merintihnya itu masih teman-teman. Coba saya akan sedikit sorot-sorot sebelah sini ya, untuk memastikan bahwa apa yang tadi dialami Kang Tambo ini tidak mengikuti ya, tidak sampai di sini, di tenda ini tidak mengganggu gitu ya teman-teman. Maka dari itu saya akan coba sorot-sorot walaupun cuma sebentar dan nanti akan segera pulang, karena tujuannya sudah tercapai, yaitu betulin motornya Kang Tambo yang semula tadi Bocor sempat bocor, tetapi ternyata dipompa kembali itu bisa. Mungkin bocor halus atau gimana gitu Kang Tambo ya. Coba nanti kita tengok lagi ya. Tapi kayaknya enggak. Dan tidak terjadi apa-apa lagi nanti gitu ya. Oke teman-teman, kita akan ekspor dulu walaupun udah mendekati pagi kayaknya. Wis suwi nang kene lho ada. 2:30 ini. Ya. Oke teman-teman ya, saya ekspor dulu sama Kang Tambo. Mau ekspor bentar ya. Oke teman-teman, ini saya mau ngecek ke situ yang tadi saya lihat di sana waktu saya datang sampai sini. Ada sosok kayak pocong gitu teman-teman. Ini saya bawakan senter yang Padang ya ini leher yang buat senter. Kalau tadi saya senter waktu datangan cuma pakai senter kecil ya, ini lebih terang ini. Assalamualaikum, Bismillahirrahmanirrahim. Tadi kayaknya di sini teman-teman, di sini tadi, yakin tadi kayak di sini ada. Raonoi. Aku mau roh kene iki. Di sini loh. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi tadi waktu saya banyak kempes itu, saya kan jadi bingung ya di tempat ini. Dan tadi Jadi tadi saya sempat bingung, terus akhirnya saya ngebel lehar ya. Nah, sambil nunggu lehar itu sampai 1 jaman lebih nggak datang-datang. Wah, saya di sini lihat sosok putih yang ada kuncungnya teman, di sebelah sini, di sini. Di jalan ini kayaknya memang lumayan angker teman-teman, karena saya sudah lewat jalan ini itu lebih dari 4 kali lebih, tapi baru tadi itu saya di jalan ini melihat ada sosok poci teman ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi di sini teman ya, di sini tadi, di sini ada sosok putih yang ada kuncungnya itu teman.
Oke, kita kembali tenda terus nanti kita pulang aja ya. Karena ini sudah jam 2:30 teman-teman. Tadi pas aku kayak gini loh Lehar, wah metongol neng kono iki ada kuncungnya itu loh. Tapi saya lihatnya samar-samar nggak jelas banget karena jauh. Di sana, Iya di situ. Waktu saya di sini, di situ. sebelum saya ngebel sampean itu loh. Tapi di samperin nggak ada itu. Ya mungkin udah pergi kayak samanya baru sekarang nyamperinnya. Tadi nggak berani nyamperin tuh. Oke, buat teman-teman semua, ini malam ini kita sudah bermalam di sini Lehar ya. Dan ini sudah jam 2:30 dan motor saya sudah bisa dipakai Kembali lagi karena sudah dibawakan pompa oleh Lehar ya. Makasih ya Lehar ya. Ya, Sudah sama-sama. dipetuk ya Dina. Tadi saya bel langsung ke sini tapi nunggunya lama sampai 1 jam lebih. Aduh, kan repot tenan ya. Tadi sempat bingung juga. Ini motornya sudah jadi. Nah, Cuman kempes doang untungnya. kempes. Mantep. Tapi anehnya kempesnya itu kok aneh itu loh. Ya mungkin bocoran halus kan Tampo. Ya mungkin bisa. Tapi ini masih ada anginnya kok. Enggak. Ya kan tadi udah dipompa ya kan. Ya nanti sampai rumah coba dicek, maksudnya itu apakah bocor halus apa enggak. Nanti di saat habis anginnya kok jauh dari bengkel kan jadi repot. Iya. Makanya perlu dicek di bengkel ada bocorannya enggak, misalnya bocor halus Tapi ya, saya kira Nggak tetap terasa, enggak. Ini pasti habis, gara-gara itu tadi. bisa Tetap jadi seperti diganggu itu tadi. Karena tadi saat diboncengin giol-giol itu. efek daripada itu kali. Iya. Oke teman-teman, kita terus mau pulang ini teman karena sudah hampir jam 3 ya. Itu sudah lama dan kita pulang, kita ketemu lagi Di lain kesempatan. di lain kesempatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.